Tityoni kondayani Desunya purnama sasi Kilar-kilar medina ing latar Oh Wilang lintang bima sakti Bendoro kula den kula tingali sareng sampun mandhap saking Saptawarga sowan ingkang Eyang Begawan Abiyasa ketingal sumrigap padhang iya kakang pancen mangkono amarga dawuh pituturi Kanjeng Eyang nyata bisa gawe tentreming ati syukur menawi ngaten Kanjeng Eyang paring dawuh menawa bakal ana nugraha kang tumurun mapan ana sak wenehe ngastana Gadamadana mula Kanjeng Eyang dawuh marang aku daya-daya nyaket candhine warga Prabu Basudewa supaya dejangan ana ing astana Gadamadana kanthi dasar kepayung ati suci teteken budi rahayu pawitane awas lawan eling mula ayo derekna enggal tekan astana Gadamadana liwat tengahing alas iki wae kakang nggih kula dherekaken ingkang atos-atos nggih Den
Pakulingan limo adalah mandek Gus mandek Gus aku arep takon kowe satriya saka ngendi sapa jenengmu dene Wanopani alas iki lakon marang aku Permati kekasihku balik kowe buta saka ngendi sapa pracikamu aku buta saka Tawang Gantungan Kekasate Ratu Gustiku Prabu Dasa Sukma Ditya kelantang mimisaranku hei Gus kebeneran aku ketemu kowe mara tuduhno ngendi dalane menyang Dwarawati kowe karep apa menyang Dwarawati diutus Ratu Gustiku goleki Dewi Bratajaya aja mbok patut ilakumu marga Dewi Bratajaya wis ana kang ngarepeni ladalah kowe aja ngalang-alangi laguku Gus entuk bacot ora entuk bacot ora gelem bali aja takon dosa lakon tabrak kemudha kandaku Gus
Naroda sampun ndadosaken kagiyating manah ulun biji mangarsa. Kawula raknan wonten dawuh Praba dene paduka nimbaliraken to ing sidik mangudal-udal. Kakang sejatosipun perkawis menapa ingkang murwani goro-goro. Miturut wawasan kula gara-gara punika tupuh saking kitab Pujangkara Paduka ing Mandura miwak Ndrawati Kaki Prabu Baladewa tuwin Kaki Prabu Kresna ingkang sampun kalampahan hadedangan ing astana Badamadana malangan kadang anenipun nama pun Bratajaya kawinduhan titah paduka pun Arjuna ingkang kanthi sisideman ugi tumut adedangan wonten ngriku. Nuwun inggih Kakang Narada. Kajawi saking punika mbok bilih gara-gara punika ugi tuwuh saking Rama Regawa Lesmana Widada Rekyang Sinta lan ugi Bathara Basuki ingkang sami kepengin nitis dening titah ulun boten sanes inggih Kaki Prabu Baladewa, Kaki Prabu Kresna, Bratajaya lan ugi Arjuna. Mila saking punika tumuli kanthi Rama Regawa Lesmana Widada Rekyang Sinta lan ugi Bathara Basuki supados acapada nitis marang titah ulun ingkang dedangan wonten astana Badamadana uga bisa ngaran tumuruning Wahyu Purba Jati. Senika asaken Adi Guru.
Anoman malumpat sampun prapteng witing Nagasari. Kowe mandheg dhisik aja ngendelke tupek kowe sentosa dada paumu. Wow, lo perlu apa kowe ngandheg laguku? Kowe lama jenun tenan iki. Ing atase kowe nunjang palang temah aku pidak teko ora gelem ngrumangsani luput. Aku ora butuh caturanmu, aku ora rumangsa ngidak kowe. Wah, saya ngendelke bocah iki. Kowe dhisik ngaku sapa jenengmu lan ngaku saka ngendi? Ketelek ora weruh ing pangepan. Ngerti yo. Para tanpa rupa satriya ing unggul pawenang kasih Raden Werkudara Bayusuta. Genti kowe ketek putih bisa rata jalma sapa kowe? Musik kowe teko ngaku Bayusuta kuwi ana sambung rapete apa karo sesembahanku Sang Hyang Bathara Bayu. Mula aku jeneng Bayusuta, labet aku manjing dadi siswaning Hyang Bayu. Cina emane durung kebacut tarung padha roan. Yen nyata siswane Sang Hyang Bayu sing diarani dulur tunggal Bayu kuwi ana pira lan sebutno siji-sijine. Wah, kabeh ana 5. Bayu Kinara, Kanekra, Wilis, Langgeng lan Nengkurat. Sing tuwa dhewe sapa lan sapa jenenge? Sing tuwa dhewe Bayu Wilis, wujude gunung aran Mailaka. Loro Bayu Kanekra, wujud kethek putih aran Anoman. Bayu Langgeng aran Setu Bondo, wujude gajah lan pungkasan Bayu Kurat ora liya ya aku dhewe. Wah, adikku Sena, sejatine aku kang aran Anoman. Yen pancen kowe kakangku kaki tuduhno papane adikku Permati kang wis rada suwi lunga saka negara Amarta. Yen ora kleru kadamu iki lagi jejangan ana astana Gadamadana bebarengan lan nata ing Ndrawati. Aku saguh nganti kowe nanging genti aku njaluk lumara kanthi naku kelawan sinuwun Prabu Kresna. Aku kepengin swita panjenengane apa kowe wani nanggung bisa ditampa pasuwitanku. Yen mung kuwi perkarane aku mengku bakal tanggung. Mula aja suwen ayu tumuli budal.
ingkang wonten astana Gadamadana nenggih Narendra Mandura Drawati Wiwak Dewi Bratajaya Semawana sak Raden Permadi Samya Semedi Maladhening Saloko Sakep Saluku juga nutupi hawa sanga kinartan ngeningaken Pancandriya mandeng pucuking grana Kusika linambing manjing lebu wetuning Badra Irawana pinemper mungkaring nepsu nyawiji lenging cipta mugung pasrah sumarep marang kurbaning Hyang Kawasa eling-eling nata Mandura Drawati Bratajaya Wiwak Risan Arjuna tugu datan kirang pangawikan dasar jejeg kiblating panembah tekun pangidepe mring Hyang Maha Tunggal sinurung yuga rata miyosa kedhepe nitra wis bangkit tetunggalan kawan kajatene kaya saka panunggali kawula Gusti ketering triloka hanyarengi pangijowantahe Sang Sukma linuwih Raden Gawa Denira ngupaya paningsing dupi wusuk waspaos saksana Sang Regawa manjing anggane Rikresna cinta manunggal mring Bratajaya dene Sang Lesmana binelak panitisih wadhake kang kadunungan wadhak manjing Prabu Baladewa dene kang janti manusma marang Rising Permadi Bathara Basuki manjing uga kelawan Baladewa kowe perbawa sumunar hanelai kaya dalu tarungan candraning sumedhor suarane jumegluk gawe geter ing astana Gadamadana sapa sing gawe lere bututi tekater aja dadekake gagap gugup gragapan ati kita Kresna Baladewa apa dene Bratajaya jeneng kita nampa kanugrahan wujud wahyu kang bakal aweh katetemaning jagat yaiku panunggale Purbawasisa kang sejati kawan luwih Purba kasarira Narendra ing Ayodya ing nguni kang dijuluk Prabu Rama Wijaya. Angka loro Wasisa Kula Kresna kang ndarbeni sejati kang kaluhuran Raden Lesmana Widagda dene luwih Permadi kang ndarbeni bisa babar pepadang Rama Gawa nitis marang jeneng kita Kaki Kresna Raden Lesmana pisak sejati lan wadate sejati manjing marang Arjuna wadate manjing manunggal mring Baladewa
Dene Dewi Sinta manunggal marang jeneng kita Bratadaya uga Bathara Basuki sarira kelawan kaki Baladewa kabeh mau wis manunggal tetunggalan kena sinebut tumuruning Wahyu Purba Jati. Kekalangan anggon kungupaya titi sing Sri Widawati jebul darap Mandura sing jenenge Bratajaya ayo de pupuk undung aja kelangan alok Bratajaya tak tolong. Kowe kok tenang-tenang wae piye? Iki piye adimu ilang. Sinten sing ilang, Prabu? Bratajaya. Bratajaya kaya jinempana ing angin ning endi dununge Kresna? Kula satosipun nggih trenyuh nanging antawisipun tiyang tiga ingkang wonten mriki punika wonten ingkang langkung rumaos kecalan.
Pandhawa Raden Permadi, kowe sing nyolong calon bojoku. Kowe sing nyolong ora ilang kelakon dadi ndok pengamun-amun. Nuwun Ndrawati Paduka titising Bathara Wisnu saha sasanane sembahan kula nenggih ing ngune Prabu Rama Wijaya. Kusik to. Iki ana kethek putih teko kene. Prabudara, sapa iki? Wah. Iki Kakang Bayu, iki biyen gembong ing Swelogiri abdi Rama Wijaya sing prasetya ora bisa kelawan Rama Wijaya mula gandeng kondange ripalguan iki Rama nitis marang Kresna dheweke pengin swita marang panjenenganmu. Inggih kula kepengin nelasaken gesang kula punika swita dhumateng Paduka Srinata Ndrawati. Kowe biyen satriya? Inggih satriya. Satriya kewajibane piye? Pemayu hayuning Rat Pramudita. Dina iki ana sing nyidra wujude Duratmaka. Uni Narendra ngalengka diraja. Isa mundurke kowe kena swita. Nata Ndrawati nyuwun tambahi berkah pangestu.
sampun tumurun dening kadang paduka santen den. Wah iya Kyai. Mila saking punika mugi lantaran tumuruning Wahyu Purba Jati saged andhatosaken katetremaning jagat gumelan. Khususipun jagat Kuncen Pandemulya Kecamatan Bulu mriki. Mugi-mugi masyarakat Kuncen anggenipun tetanen, anggenipun dedagang, sedayanipun paringana berkah, paringana slamet, paringana wilujeng, paringana ayem, tentrem, gemah ripak loh jinawi. Mugi-mugi lantaran slametan punika anggenipun masyarakat olah soto paring padang
panas tutup langitipun. Wah iya Sampun paripurna Den, kula lan kanca-kanca nyuwun gunging samudra paksami. Mestinipun taksih kathah kirangipun khususipun kula menawi wonten klentunipun mesti punika saking bodhone kula. Menawi wonten saenipun estu punika kagunganipun Gusti Kang Murbeng dumadi. Cekap semanten, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.